Ora ala yo wis go mulih. Sadulita mel mugi katentreman karahayon kaslamatan tansah sumandang kang sarta sumanding dumateng kita sami ringkang ongkos pisan
Tanlir ngagungake rasa puji syukur kang jero makur baling Gusti ing maha welas kang sarta maha kasih. Amin jomo panjenengane kanggo semarang manembake berkah kenikmatan marang umat sak jagat raya. Iki sing sowan ana ing Klambi Ireng ora pangling mantan Gembong Swilagiri tilas senopatining Prabu Rama Wijaya. Senggana ya Anoman padha becik satengamu Anoman. Inggih Kyai Nirboyo Nirsansaya sowan kula boten wonten alangan sunggal menapa keparing kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap wadha paduka Kyai Semar Badramaya. Oh iya wis satampa bener becik akarya Bombong Birawa jroning ala ora liwat pangestuku wae tampan ana Anoman. Inggih kula pun disangga jimatin kesan kula mugi pangestu paduka saged handayani dumateng para kawula sak jagat raya Kyai. Sawise satata lungguhmu asat kringetmu dina samengko margage matura kelawan Semar litik saka lekering wadana Jaiting Netra kang sarta tepunging winggo ana bab ingkang bakal babarake kelawan Semar Badramaya. Inggih waleh-waleh menapa Kyai boten wonten ingkang kula suwuni keterangan kejawi namung paduka Kyai Semar ingkang minangka dados danyang kang sarta sesepuhe wong sak Jawa. Kowe jaluk weruh perkara apa Kyai? Rehne kula menika nadya wujud manara sampun pinarcaya dados brahmana utawi dados pendhita. Monggo brahmana menika ndarbene wajib memayu ayuning bawana sageta jagat menika ayong-ayong tentrem. Monggo Kyai kalenggan samangke mbok menawi Kyai Nayantaka mangertos kang sarta sumuruk jagat menika nembe kelangan katentreman karahayon. Beda penemu dadi padu, beda gagasan dados pasulayan. Kepara wonten sak meneh kalih negari ingkang samya peperangan ingkang dadosaken srana goreh rungeh tumraping para kawula sak jagat raya. Dados boten-boten ingkang kula suwun katangan kejawi namung paduka Kyai Semar Badramaya. Jagat menika nembe kelangan katentreman lan karahayon. Menika dipun sebabaken saking menapa? Nembe kelangan katentreman lan karahayon. Apa to sing jalari jagat iki kelangan katentreman? Merga saperangan gedhe manungsa sing urip ana ing alam donya iki wis kelangan jiwa telung perkara. Kejalan jiwa telung perkara iya Anoman. Ing ana siji akeh manungsa sing do kelangan jiwa kamanungsane
Ing angka 2 akeh sing do kelangan jiwa katresnan, sing angka 3 akeh sing do kelangan jiwa kabangsan. Lho iki kados pundi Kyai? Kelangan jiwa kamanungsan tegese manungsa cakala mangsa wis kalah karo sipate sato kewan. Ilang jiwa kamanungsane. Coba saiki pikir. Ana paribasan sagala-galake macan, ora ana kang kolu mangsa karo gogore dhewe. Sagala-galake gajah, ora ana kang mentolo mateni karo gleduke. Ning cakala mangsa saiki akeh kedadean. Manungsa kelangan jiwa kamanungsane, akeh wong tuwa sing tegel mateni karo anake. Kedadean wis pirang-pirang ora mung 1, 2, 3, 4. Kowe kulino nonton ning layar kaca, maca ning surat pekabaran. Ana wong wedok sing jek perawan hubungan katresnan karo wong lanang sing wis duwe bojo. Bakasane wong wedok mau meteng isih karo tangga teparuh, mongko wong lanang sing ngeteni mau ora gelem tanggung jawab. Lah tibane mangsa kala lairke jabang bayi. Bakasane cah wedok mau isih, cah wedok mau wirang. Bayi sing ora ngerti dosa, sawise dilairke dhewe terus ditekek, dipateni, diguak ning kali, mula akeh batang-batang bayi sing ditemokne ning pinggir kali. Kuwi sunyata, kuwi kenyataan amongan. Ngaten Kyai yo. Akeh anak sing wani karo bapake. Mara tuwa mateni karo mantune. Anake gugat karo mboke dhewe. Ngono ki kedadean amongan. Iki sing diarani manungsa kelangan jiwa kamanungsane. Monggo Gusti ingkang karya jagat anggone nitahke urip tumrape manungsa kuwi tatarane makhluk hidup sing paling dhuwur dhewe. Tataran makhluk hidup ingkang paling andhap piyambak wit-witan. Wit-witan kuwi tatarane makhluk hidup sing paling ngesor dhewe sebab wit kuwi bisane ya mung urip. Ora dikandheni alam pikiran, ora dikandheni nafsu, kang sarta ora dikandheni rasa isin. Kuwi wit-witan. Mula urip kuwi isane ya mung urip. Urip ning desa ya meneng ae, urip ning tengah kutha ya meneng ae, urip ning tengah ngalas ya ora protes karo sing gawe jagat. Mergo sipate urip kuwi isane ya mung urip. Ngaten Kyai yo. Nah, tataran sing sak dhuwure kuwi kewan. Kewan kuwi iso urip cara tembunge sing mentereng berkembang biak. Ya. Ning wis dikandani nafsu, ning urung dikandani akal pikiran lan rasa isin. Mula kewan kuwi wit biyen nganti sayaene isane ya mung urip karo nafsu mangan lan nafsu sanggama. Ning ora duweni rasa isin. Mula wit biyen nganti saiki ora enak kok macan kantokan jarang nganggo jas ora enak. Ketek nganggo beskap ora enak. Ngaten Kyai yo. Mergo kewan iki isane ya mung urip lan dikandani nafsu mangan lan sanggama. Ning aja nyepelekne kewan amongan. Ki engko saya kedawa-dawa iki. Sampun praktek-praktek nogo sari mola tangan panut joyo puro ake sing tak kandhane cakala mangsa menungsa kalah karo kewan iki enek contone Semar
anggone ngucap ora ampiak ora awur tegese ora mung ngawur. Kewan iki ana sing kena nggo conto tumrape wong urip. Kewan ingkang saged kinarya tuladha tegese conto tumrape tiyang gesang menika menapa Kyai? Kewan sing kena nggih conto kuwi tawon anu Kang. Tawon iki kena nggih conto manungsa sebab apa? Tawon iki ngasilke madu. Madu kuwi kanggo bebrayan uripe makhluk liyane klebu manungsa. Manungsa pengen jamu, pengen sehat awake, nganggo madu sing dihasilke karo tawon. Tawon kok tau njaluk dhuwit manungsa, mergo wis ngasilke madu. Nek ora tau. Ngaten Kyai. Jadi becik-becike makhluk kuwi nek iso piguna tumrap makhluk liyane, umpame wong sing becik iso piguna tumrap wong akeh utawa bebrayan agung. Tawon iki kena nggih conto, iso ngasilke madu. Tur apike tawon Kanoman, kuwi ora gelem ngentuk nek ora kepepet kuwi tawon. Kok menungso wani nggodho karo tawon, dientuk iso abuh menanan. Tawon ki ora digodho, nek ora dijarak, ora gelem ngentuk. Tur apike tawon, kuwi sajeke urip, kuwi ngentuk ya mung pisan tok. Bar kuwi wis ora gelem ngentuk neh. Beda karo wong, beda karo menungso. Saiki ngentuk krasa penak, sesuk ngentuk neh. Sesuk krasa penak ngentuk, sampeyan ngentuk neh. Ngentuk bojone romarem, saka mosok ngentuk bojone tanggane. Kaya ngono kuwi sing kono. Lah iso kalau maca menungso iki kalah karo kula. Kesangan jauh lah. Sing angka loro. Kelangan jiwa. Katresnan dudu tresnane wong lanang karo wong wedok. Ning tresnane padha-padha menungso, padha-padha makhluk ing pangeran sing diarani menungso. Beda menemu padu, beda gagasan pasulayan. Kalau masuk gembeng kae beda sing dicoblos kuwi adu jotos, beda pilihan perasane nang-nangan karo tangga. Ono iki pirang-pirang kedadean. Kuwi sing diarani kelangan jiwa katresnan. Lah ing angka 3 kelangan jiwa kabangsan. Ngerti nek sasi Agustus iki mengeti dina kamardikane negara Nuswantara. Iki kalau mangsa kaya para kawula iki kon masang gendera ning arep omah, kuwi ora diuber-uber karo RT RW, ora diuber-uber karo kami tuane. Cok kalau mangsa lali kon masang gendera kanggo ngurmati para pahlawan kusuma bangsa. Iki wis gugur belani negara. Iki saenggo negara Indonesia iso merdeka. Kuwi cok kalau mangsa lali. Ora diuber-uber karo kami tuwa, karo carek karo lurahe. Ngaten ya iya. Durgi ngesaken dawuh. Ya, nek cara nom-nomane Semar, biyen nalika Semar jek nom biyen sabarane Semar nom-noman udakara taun 70 80. Kuwi ning jero kamar, ning jero centongane wong lanang utawa calanan nom dhisik. Kuwi sing dipasang ning tembok iki gambare para pahlawan kusuma bangsa. Kaya to Bung Karno, kaya to Bung Hatta, Cut Nyaden, Cut Mutia, Jenderal Sudirman, Jenderal Supriyadi, Pangeran Diponegoro. Kuwi kamare cah nom dhisik sing dipasang gambar mesti gambare para pahlawan kusuma bangsa. Jajal kowe saiki dolano ning kamare cah nom-nom. Apa enek sing gelem masang gambare pahlawan? Paling sing dipasang iki gambare wong wedok udo. Ngoten ya iya. Iki sing jenenge kelangan jiwa kabangsan. Waton Anoman bisa dandani jiwa telung perkara jiwa. Kamanungsan katresnan kabangsan. Lan kowe iso golek wahyu katentreman. Jagat iki iso tentrem. Andhedhek kayu kekono Sang Rama daya ati ana yaksa Bung Sang Rama amane wetasi
Waduh ya. Padang keterangan rasing manah kula mijarat sabdanipun Kyai Semar Badranaya. Kadidine lumangking panci pangklong kepangkane ngobor sewu Kyai. Sanggar samangke kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Resi kula menika tinitaken dados brahmana utawi pendhita. Dene wajib memayu bayuning bawana. Panggula nyuwun pamit badhe kupadi tumurune wahyu katenteman. Sageta handayani katentremaning jagat kanthi regu ing kalbu. Muga-muga Gusti sampani langkung. Sedakep saruku juga nutupi babahan dosa. Horisang Begawan Hanuman, Horisang Senggono. Mapan wonten pucuking Gunung Mangleawan. Mandheng pucuking Grana, anut marang giyonganing kayun. Kayunyun angayati palutama kaya mati juning urip.
urip jroning tumeka pati wiyep layap ing aluyup pindha wecating sumena sumu-supe raksa jati-jatine nggih sang kapiwara wis gandeng rasane lawan Gusti Kang Mahanasa sakmana cahya biru iki mijil saka anggane sang Senggana pranyata alusira sukmanira sang Hanoman ingkang mijil saking angga sumu-supe Bima Mantaka
Pati. Sunare genapikeun gunung tengah Temanggung. Sora Bayung Sumanggurat lebak socae nganggo rapuh. Naratas langak jak arko tinampi siraping porojo. Namato marmo datang bekal. Kawis wingal gilar unan sirap labet mantulaken sorote juang pratangga pati. Kaya nyebut asmaning Gusti ing maha welas kang sarta maha asih. Kamorwane arep buka nenggih negari Punjita minangka dadi pambukaning carita. Lamun kata warnani gumlari Praja Ngamarta ya sinebut ing negara Indraprastha. Negara kang panjang parang punjul kasiruke gemah parimpah loh jinawi harta tata turaja. Panjang sayane dawa capane kunjung luhur kami bawani pasir kamudra ukir gunung. Tulus kang sarwa dinandur jinawi ora kang sarwa dimuku gemah kandha para kawula ing sampilan dagang pelayaran Prahinan dalwa ing lurus-lurus datang wonten padhoti labet tanono sang saya ing dalan Arimah jama monceng ing samya gegriya wonten saged negari kali ajeje Habib bin Abeng cuke tepung tayatis papan miyar temah rupak saking gemah rahajane praja. Kato dene para kawula ingkang mandhesunan samya tentrem atine mungkul pangoleh tetanem. Sami kala raja kaya kebo sapi pitik tanono sinancangan lamun to ahina anggar ing pangonan marang sang surya mulih maring kandhane dewi-dewi. Harjo dene tepi saking para pamuka para mantri buat samya kontak kautaman wicaksana lipating awruh utus marang mbating praja marang datang negara Ngamarta kana denaran negara kang gedhe obore padang jagati dhuwur ukuse adoh kelawan kuncane awit kasembuh pangarbane sang Nata Prabu Punta Dewa ya sang Parabiyu Disnira Dharma putra Dharma Wangsa Guna Tani Krama ya sang Sabda Dwija Mangka nalika semana pasak ing para kadang Pandhawa ing sambilan angkil Raden Werkudara Janipati Arjuna Madukara dalasan ingkang mungguh kontak satya kembar nangkula sedhiwa ingkang ngumpulaken pasibane para wadya bala Ngamarta pegamber amlaban kongsi doyong pamancak suci alun-alun dereng antos kawijaya pangandhane sang Nata Kuntadewa Kasaro Prantaneya sing rembang Bekawan Druna dalasan mati hari sing muni adonya wicarak saya den araketaken sigra pinarakaken enggak nenggih sang Dahyang Druna lawan pira mati sing muni kidul pendek minangka paramita kang mutus sang Nata Harsoda Sadha
payu ngono wong sak negara Ngamarta Yayi Werkudara larka kanggo dalu nopo Yayi Arjuna wonten timbaling ngajalu kembar ana dawa jalu palengguhan samangkipun kakang ing Ngamarta Prabu Kuntadewa nyuwun mangapura ora bisa waman dikangkani pertitih kelawan jeneng sira kadang-kadang Pandhawa jalaran kalengguhan samangku negara Ngamarta kalawan tamu agung pepundhenmu soreng negara Ngastina ingkang dina samangku kesdurawuh ana madyaning Praja Indraprasta ya lar kakangku sasana sawan ciratoke marang panjenenganmu manem Brahma rawuh para pepundhen sekalian duh Rama Panembahan Begawan Durna kagian kagora kasang anak kula dene dinten samangke paduka Kanjeng Rama Panembahan Begawan Durna rawuh wonten ing Singgil Negari Ngamarta sami wilujeng rawuh jengandika Bapak Panembahan Begawan Kumbayana manyar mergane budhe maju yo hola niki anak Prabu Puntadewa nek kala matane mrene Bapak Soekarno bidal saking griya kilen dumugi wonten negari Ngamarta sakinanda kawilujengan kebagas warasan boten nyandung sakara-kara boten nyandung sambikala selamat lahir batin anggenipun Bapak Soekarno ngajeng wonten negari Ngamarta niki sakaramo paduka Rama Panembahan Begawan Durna kemarin kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk kemarin kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sadhep padha paduka Rama Panembahan Begawan Durna oh iya kapan kula tampilan dasar bingah rasih manah kula rada jroning kala berlangkong mangsuni paring Bapak Soekarno Punjawa rasane pelanggaran Prabu Puntadewa Rama Panembahan sampun kula tampilan dasar bingah rasih anak kula monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi sreca nggih boten kirang prayogi anggenipun ingkang Bapak Soekarno ngadiatur sowan wonten negari Ngamarta niki nggih Paman Patih Haryo Sengkuni wonten dawuh nggih wilujeng rawuhipun wingi Neswara praptanipun ingkang pamaning kepatihan Ngastina dumugi negari Indraprasta mboten wonten alang sunggal menapa taklim kula kunjung nggih kowe nggih sampun kula tampi Paman Patih Haryo Sengkuni monggo dipun prayogaken pinalenggah matur nuwun kursi pakurmatan kangge undangan tasih kathah ingkang ludhan monggo pinarak wonten inggih sampun kula cekat tengandhap kemawon malah merdika lek tengandhap mangke nek teng dhuwur niku arep mangan napa-napa niku pekewo lek teng dhuwur niku arep ngombe apa-apa sungkan ngentekne panganan akeh sing do weruh nah nek kula niku lenggah wonten ngandhap kados mekaten arep entek panganan pira-pira kok enek sing weruh kepara lek panganan renantek dipangan iku turane kula gawe kresek kula beto mantuk Rama Panembahan minangka wakilipun para kadang-kadang kula Pandhawa nyuwun katerangan baya wonten wigatos ingkang pundi kawis pinasem mengko pengawak bojo sigro kang mawa gita ini gamku gandang nggih paduka rawuh ing Praja Ngamarta mila saged menika paring kula ngangkungaken jumbo ngelingaken karma nyabda ronteng sabda sadaripun Kanjeng Rama Panembahan Begawan Durna kawalakan mriki nggih wonten bab ing badhe kula babaraken wonten rasanipun anggen Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa surasane ing donya
siswa kula Pandhawa sampun sawetawis anggenipun boten pinanggih. Puji syukur ing sedaya tansah kinemulan kaharjan keselamatan ewadene. Ingkang angka kalihipun kula ngaturaken salam saking Anggrana Prabu Duryudana kakangmu Ratu Ngastina. Inggih Rama Panembahan. Sampun kula tampi salam saking negari Ngastina. Mangke menawi kundur kula kuring ngaturaken sumemipun para Pandhawa tumraping Para Prabu Duryudana. Nggih, mangke tetep kula sampaiaken. Nah, Dungap ing angka 3 nggih. Anak Prabu Kunto, Kansata Werkudara Janaka kembar. Nadyan napa bapa menika mapan wonten negari Ngastina. Ning batin kula ugi mapan wonten negari Ngamarta. Boten wonten bentenipun, boten kula beda-bedane. Ngakoni napa mboten yen kok Durna menika gurune Pandhawa, tuwin para Kurawa nalika jaman lakon peguruan siswa Sukalima duk nalika semanten. Inggih para Pandhawa sedaya ngakoni bilih Paduka menika dwija tumraping para Pandhawa. Sipating dwija utawi guru menika mboten wonten ingkang ndarbèni watak bajide bajilatan. Menika mboten wonten. Murid menika dianggep padha. Kurawa ya murid Durna, Pandhawa nggih murid Durna. Nek Kurawa susah, Durna ya melu susah. Nek Pandhawa duh kita, Durna ya melu sungkawa. Lah, rene iki gak samangke kula miturut tembang rawat-rawat ujaring Mbok Bakul Sinambiwara. Pawarta binandunge Karna kula krungu kabar yen ana negara Ngamarta nembe ketaman kesisaan. Nembe ketaman kesisaan. Lah, keraya-raya kula mboten diundang dumugi wonten negari Ngamarta mriki badhe nyataken pawarta yen dumeling mungguing taringan nggih Anak Prabu Kunto. Napa leres kabar ingkang kula tampi bilih kalenggan samangke negari Ngamarta nembe ketaman pagebluk mayangkara amising buka kang satawasta larang sandang mangan nembe calon katentreman. Niki napa leres nggih? Pramana rek manungsa nyung ambek Kadi taunane kaswasehane ngarato mengalatpung Maisani Kondolas tan mokso lengang lalu Manguati Suraya mengrangsang waya Suraya mengrangsang waya Boyo samara wayanto waduh Kanjeng Rama Panembahan waduh pripun inggih Pandhawa ngaturaken gunging panuwun semanten kawigaten Paduka tumraping para putra-putra ing Ngamarta kaluhuran sadanipun Paduka Kanjeng Rama Panembahan bilih kalenggan samangke negari Ngamarta nembe calon katentreman karahayu larang sandang lan pangan boten namung menika Bapa Durna kathahipun mabah penyakit ingkang anjalari blandang nyawanipun para kawula ing negari Ngamarta bencana alam gentosan dumadi wonten negari Ngamarta ngantos bingung-bilungan rasa manah kula jinejar minangka dados pengayomane wong sapraja. Boten kirang-kirang anggenipun para putra ing Ngamarta budidaya mangarti mripat jaring swasana paring ngantos kelenggan samangke dereng antuk madang menapa ingkang kedah kula tindakaken supados dados lara waloyaning praja Ngamarta sampeyan ora takon aku
Cuman kanggo sesumbar lindung kata bumi konde maut tukun porgatok umum ingkang joni timbang lumipat penyukup ambang Sang Wisnu Badolarso mabur bumi Durna guruku mari kodara piye Bejo kemayangan putrape para Pandhawa kerawuhan Durna guruku sing ndarbeni watak lahir batin boten tresnani lawan para Pandhawa katitik para Pandhawa susah ora sah dadak sahabat karo wong tuwa ning Sukarimo panjenenganmu kersa rawuh ana ngajari para Jayendra Prasta dina samangkorehne para Pandhawa wis ora kurang-kurang gone budidaya mulih waluyane para Jangamarta para Gage Durna bapak kowe ngendika syarat sarana apa sing kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta bisa waluya temah jati jati temah Nirmala terima kasih perlu ora karo ngopo najan kok bapakmu Durna yo ora pinarentah Durna Jumangkas najan kok ora pinarentah Durna Umangkas mau bengi pun bapa munggah ana ing Sanggar Pamujan gandhenge rasa lawan para dewa nyuwun pituduhing dewa apa ta sebabe negara Ngamarta ketaman dahulu sing kaya mangkene rene pun bapa kuwi karo dewa cedhak karo dewa kuwi caket apa sing dadi pesambanipun bapa wis diudaneni dening para dewa kacetha ampun to negara Ngamarta ketaman goro-goro kagiri-giri kang sapa ketaman pagebluk mayantara kuwi merga ana umat sing kakehan umur Dito karyo mansik Tindo kumbang Kacaping tawan soto Hanginan digone Soto Hanginan digone Sing dimaksud umat sekagian umur sing dadake Sukerta sapa umat mau kudu kok katene waktu to nang muga lawan bapak umat sing kakehan umur iki dari Sukerta Sukerta tumrape wong negara Ngamarta merga wis kedawan umure dari Sukerta tumrape jagat saisine wis aku mateni umat sing kakehan umur kanggo numbali katentreman kalah ayo tumrape wong Ngamarta ora gati kowe ngandika umat sing kakehan umur sing kudu didadekne tumbal negara Ngamarta supaya Ngamarta waluya kuwi sapa pendhita Kendari Sada Anoman Yasenggana kuwi sing kudu ora kok pateni yen Anoman mati jagat iki permaya Manung sing sapa Kurawa Kambakon Kesra Kambakon Kesra kati kang ati Sutomo Gusti Masamba
tambah kengkeng kuno jauh ora setimbali marang kang also gadoko lan aturaken geger kuno masih terjadi jogo geger nopo apa ana dradha saka wantilan sama meja saka kangkeng kudu marang dengan gede gede marang kono yudo iki geger kuno masih terjadi pun awit kono matanipun Brahmana anyar-atur ing kasih kudu marono Pengen bajing abjang wonten asokan duwe ing jibun mangkono kanthi ngomong. Kalamun mangkono orgagi weneno manggo suwe garek sing duwe atas
Amit-amit masa kalimat abit tidak bisa sing saking siku jenenge Ngabatara. Duh, sinuwun nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula lemah bengkah nyelo-nyelo ngabiyantara wonten ngarsa Maduka ingkang tansah tinimbalan. Penemban aja dianggep yen to panjenengan ingsun kuwi angkuh awit katemben bae weruh. Mula pengin wanuh pekasane mitambuh. Sapa pemarape sing penemban kang nembe marapta inggih wale-wale menapa yen Maduka dangu dumateng kula. Kula menika Brahmana priyang ngabur kanginan kemul mendung akekudung langit dene Kyai Sudi mastani dumateng kula. Kula pun menemban Begawan Sukma Anggana Simbun. Sukma Anggana inggih lakar kados mekaten. Dina samangga margake kuwi matur ana ngarsaning ingsun. Ana wigati apa dene jeneng sira ora sun timbali marang mangarsa. Dusiwun sejemati gesang kula donya pating belahan. Rehni kula menika kaliyan Gusti ingkang akarya jagat menika tinitahaken dados pendhita utawi Brahmana. Monggo hambekipun pendhita menika cacahipun wonten 8. Setunggal hambek Hanuraga, angka kalih tresna asih maring sesama, angka 3 tanduk aris ulan manis, angka sekawan ing cipta demen tetulung, angka gangsal ora gawe cidra, angka 6 ora gawe serik, angka 7 ora gawe rusak, angka 8 ngalah pandhang gunggung diri menika hambekipun pendhita. Ewadene sumpahipun Brahmana utawi sumpahe pendhita katulis wonten sainggile aksara Jawa kuna ingkang ungelipun saridanya palanya hong amangunen tuhu amerting kabeh tegese jagat menika pinaring ana tentrem donya menika pinaring ana ayem. Rehne kula kalenggan saking ngertos jagat ngamarta boten ayem, jagat ngamarta boten tentrem. Dinugah raosing manah kula ora ketang klungsu-klungsu menawi kula menika nderek udung dari ruwet mandhangaken pepeten ing hakile putih para Jomindra Masta penemban wonten dawuh yen miturut gagasane sang penemban Begawan Sukma Sukma Anggana apa sing jalane negara Ngamarta ketaman dahulu kelangan katentreman kang kaya mangkene menawi jumbuh kelawan panaliten kula menapa sebabipun negari Ngamarta ketaman magedruk Mayangkara kawis sing buga lan masta awit saperangan para kamula ing Ngamarta menika cara timbangan jumplang perkara apa penemban para kawula ing Ngamarta menika sengkut gumregut anggenipun nyambut damel golek dhuwit mrih kecukupaning urip ning rabi nyingkur dumateng manembah nyingkur dumateng ibadah mongko sipate manungsa ingkang ngrasuk agama suci menika kedah nindakaken ibadah timang wanci aja nganti ditinggalake. Semonipun para kawula ing negari Ngamarta radi lali dumateng manembah marang baning Gusti ingkang akarya jagat nyambut gawe rina wengi ora gagas awan kesel awan go bengi go awan
sirah nggo sikil nggo sirah nyambut gawe kok iki kecupane urip ana ing alam donya ning ngingkur dhumateng manembah para kurbane Gusti ingkang Maha Murah satemah Gusti ingkang akarya jagat paring pimut tumraping para kawula ing negara Nganata lumantar pagebluk Mayangkara ingkang nimbrung wonten negari Indraprastha mriki sing dikersakake Gusti sing akarya jagat supaya manungsa kuwi nyambut gawe oleh ning aja nganti ninggalake marang ibadah. Gonjang ganjing lagi kelak-kelak katon lagi sanging Estang mawe gandrung sabarang katuru moyak aye saking jas kaliwo ngarisan kaya ana ing perih lan mungguh apa sing dadi aturmu sang Penemban. Mula dina samangka panjenengan ingsun selaku dadi ratu ing Ngamarta njaluk katerangan apa sing kudu tindake supaya Ngamarta bisa waluya temah jati-jati temah nirmawa sinuwun mulai paduka saking dandani minta kang saka morale para kawula dikanthi malih manembah marang kurbane Gusti yen nyuwun marang kurbane Gusti kang Maha Suci supados pawak ing nimbrung wonten Ngamarta dipun sirnaken dening kurbane Gusti kanthi srana manembah kanthi srana donga kanthi srana tirakat mbok menawi niki mengke saged anggalari negari Ngamarta waluya temah jati temah nirmala pulih kanthi dene winyuni teman Mantap rene. Urinam ketem dosan karmane dosan kawono yo setukan teman kowe omong ngono ki sadar apa mendem Paduka mriko sinten lho ora kenal karo aku lho iki dereng karo aku iki rong tepuh rong taun lho niki dereng ora duwe TikTok kowe mesti Ngarep buka YouTube kowe. Enak begitu kondang Penemban Begawan Durna. Penemban Durna menika panjenengan. Ya, aku Penemban Begawan Durna. Kersanipun. Kowe mau kandha piye? Kowe mau kandha piye? Kowe nuturi kalawan anggaran Prabu Kuntadewa. Kaya guru nuturi kalawan muridé. Para kiai ngejar karo santrine. Rumasamu ya kok. Derajatmu ki mau pendhita. Lah nuturi marang Kasinon Prabu Kuntadewa. Kula menika mboten nuturi niku kula dipun dangu. Pitakon menika wajibipun namung dipun wangsuli. Kula mangsuli napa wontenipun. Kowe remu kandha karo eteh kaya batet sewu. Negara Ngamarta bisa mani temah jati-jati temah nirmala. Niku kudu nganggo sono ibadah marang kurbane Gusti sing akarya jagat. Widasane apa? Yen Paduka takon perkara dasar kula kasunyatan ingkang dumadi wonten ing negari Ngamarta. Sawetawis para kawula nika nyambut damel ketekuk ringkel ning nyapanipun lali dumateng manembah kurbane Gusti sing akarya jagat. Manembah segone sing akarya jagat ki dasare apa? Menungso gesang menika kedah manembah lawan kurbane Gusti kang akarya jagat lumantar agama lan kawitayanipun piyambak-piyambak. Nek ngomong
bolan baleni. Gusti sing kaya jagat, Gusti sing kaya jagat. Gusti sing kaya jagat kuwi sapa? Lho, Paduka napa mboten percaya kelawan kawontenane Gusti sing kaya jagat? Ora percaya. Dasare ora percaya karo Gusti Allah. Dasare ora percaya karo sing gawe urip. Dasare wong tau ketemu, wong tau betok, wong tau jagongan, wong tau ngopi bareng. Wong tau jagongan kok. Pokokane kok percaya iki percaya sing endi? Mangke rumiyin ngantos-antos ing ngendika lho, Mbak. Ngantos-antos ing ngendika. Paduka menika mboten percaya kelawan Gusti sing kaya jagat. Ora percaya. Dasare urung tau ketemu. Urung tau ketemu. Kula tak takon. Kula tak takon. Panganom. Panjenengan Semerat Lintang. Weruh. Rembulan. Weruh. Srengenge. Weruh. Mereka saged dipun pirsani kok mboten. Isa ditonton. Mergo ketok wujud. Wujud kuwi mesti isa ditonton, isa disawang. Nek wujud menika wonten ing damel apa mboten? Nek wujud iki dimana sing gawe, ana sing nyoso. Sing gawe Lintang Rembulan srengenge menika sinten? Sing gawe Lintang Rembulan srengenge Gusti sing kaya jagat. Sing menapa kala wau Paduka mboten percaya kalawan Gusti sing kaya jagat. Mongko nembe kemawon panjenengan ngendika kanthi lati panjenengan bilih sing gawe Lintang Rembulan srengenge Gusti sing kaya jagat. Nuwun sewu pendhita tuwek nek mincra-mincri sampeyan. Akan Durna. Apa? Akan Durna apa? Timbang kewilangan yuk kopi ini dan diombe ke pamit mulai. Tenang semuanya, tenang semuanya. Tenang-tenang piye, sing rata aku ya. Nah, saat mereka gentos dipun walik. Diwalik piye? Kula tak nyuwun pirsa. Pangawa. Miturut gagasanipun sang penemban Begawan Durna negara Ngamarta. Saurunge kowe tekan kene, ki mau wis kandha kalawan anggaran Prabu Puntadewa. Sang Werkudara. Waluyane negara Ngamarta kudu mawa tumbal. Lha kowe ketek putih Anoman. Yen Anoman mati, waluya negara Ngamarta. Mangke piye? Mangke piye? Paduka ngendika nek negara Ngamarta bisa waluya kudu mawa tumbal Anoman ketek putih. Iya, menika dasaripun. Dasare saka wangsit. Saka wangsit. Iya. Wangsit saka dewa. Dewa pundi? Dewa kayangan. Lho, sedaya dewa menika wonten kayangan. Kabeh dewa niku teng kayangan. Mboten wonten dewa teng Kedung Banteng niku mboten enten. Maksud iki kayangan Suralaya, Kulon Bathara Guru. Kulon Bathara Guru sing paring wasit dhumateng panjenengan. Ya, sing paring wasit marang panjenengan isun Kulon Bathara Guru. Menawi kata kula aturi gak jenak wonten mriki. Kowe ngerti? Kula badhe mikir dhateng kayangan Suralaya. Sirmu ketemu kalian Bathara Guru. Nek ketemu kalian Bathara Guru, Bathara Guru tak takonane. Bener-bener paring wasit dhumateng Paduka napa mboten? Kemane Bathara Guru bener-bener paring wasit dhumateng Paduka. Sampun kuwatir mangke Bathara Anoman sing mandani kula ning kosok wangsulipun. Nek nganti Bathara Guru kula takoni mboten paring dawuh, mboten paring maksud napa-napa kalian Paduka sang Penemban, napa sampeyan wani tanggung jawab perkara iki. Kula tekan Suralaya, ora bakal ketemu kalian Bathara Guru, sebab Bathara Guru bengi iki nginang ning Somarata. Nah, ayo muni apa? Akan Durna. Ayo mulai. Tenang sing muni. Dina sama ini rosanipun kados pundi? Matuan jopo aku pengen petok.
turut miturut manut sumarah mring Gusti dene siji lan utama panindak ing praja takoni kowe tatak kanggo tanggon wani ngadepi pendhita senior kaya dene Panembahan Begawan Durna wonten paribasan rek gambar kucing kula nderek wonten pingking masa kok nderek cuma kok rek rokok ora keduman wae tenang pikirmu semanggono wonten dalu kowe karo aku iki padha pendhita padha li brahmana nek jotosan adu to sing balung latih kulit kurang prayoga lajeng kersanipun adu kepinteran adu ilmu dijajaki sepira jerone ilmumu dijajaki sepira jerone ngelmune Panembahan Begawan Durna yen kowe iso mbakang cakrimane Durna sing jajake ana telu iki mengko kowe wenang mapan ana negara Kamarta aku tak trimo balik ning negara Sina piye pangeran kula nderek rasa maduka sang Panembahan cara sumur dikedhok sepira jerone sumurmu dikedhok sepira jerone sumure Panembahan Begawan Durna raya mana semuni ya kakak cara sumur keduane jek jero Durna timbang sok manggono kuwi aku kuwi percaya lan mengiyakan piye nek perkara sumur cara keduan jek jero sampean sok manggono ke cara sumur keduane ketek keduane ketek kok ketek maksudnya iki ngene lho kan aku percaya apa sing tak omongke ning ngene piye cara sumur sumanggono ke keduane pancen cetek ning banyune megung banyune bening banyune pirang-pirang sumbere akeh beda karo Kakang Durna cara sumur pancen bener keduane juweru ning ora enek banyune jer nganggur watu raimu tak idoni sisan bilane aku ngono apa piye rombongane lagi bilane coba ngono untung jauh mergake batangan cangkir mangu monggo kan padang mungguli srengenge kuwi apa dhuwur mungguli langit kuwi apa abot mungguli bumi kuwi apa kata mungguli suket rikat mungguli kilat panas mungguli genening neraka lembut mungguli banyu jembar mungguli segara kuwi apa batangane mutar apa kuwi ra iso men lah ra iso karangan nggih pun sewu kula tak nyobi wangsulan padang mungguli srengenge menika tegese padange ati Guruban dhuwur mungguli langit menika katresnane bapa dumateng putra abot mungguli bumi menika katresnane ibu dumateng putra kata mungguli suket menika kekarepane manungsa rikat mungguli kilat menika ciptane manungsa panas mungguli genening neraka menika nafsune manungsa lembut mungguli banyu menika bebotene manungsa jembar mungguli segara menika gegayuhane manungsa leres napa lepat monggo Mbak ayo malah tingak-tinguk bener apa luput ya bener pitakonku sing awal loro napa bener kok kan bajane kuwi apa duwi kok berarti Gusti kuwi apa Trimurti kuwi apa catur minangka panyoba kuwi tegese piye masalah Eko Panembah Jati Eko menika siji Panembah wis ngarani jati menika tenang sing disembah dening manungsa kanthi tenanan niku namung siji Gusti Kang Maha Suci Gusti Kang Maha Tunggal duwi kodrate Gusti duwi menika loro kodrat wis ngarani Gusti Allah kodrate Gusti Allah menika wonten kari wonten lanang wonten wedok wonten adoh wonten cedhak wonten adem wonten panas wonten lor wonten kidul wonten wetan wonten kulon menika sing diarani duwi kodrate Gusti Trimurti tri menika telu murti menika manunggal yen kepengin dadi manungsa slamet donyane slamet akhirate kudu iso nunggalke telung perkara ing antarane jiwa raga kelawan sukma
Catur minangka panyoba. Catur minangka panyoba, catur menika papat. Panyoba wis ngarani. Cobane manungsa sing paling abot menika wonten papat. Ingin dumunung wonten nafsunipun, ingin dipun arani amarah. Mun nafsu biya. Menika nafsunipun manungsa ingin dipun wastani catur minangka panyoba. Ya. Piye Kakang? Bener nggak sih? Saya ini harus bener hidup. Pak nyolong telek, nyolong percaya. Nyolong percaya kok nyolong telek. Sing terakhir nek kowe iso jawab pitakonku iki, aku tak trimo leren aku dadi pendhita, aku tak meguru ning kowe. Dikarepne? Nggih, napa bener? Apa sing diarani suruh blek itu ya? Kose. Apa sih? Nek perkara suruh begitu ki rasa ditakoni pendhita iki. Sing ngene ngerti. Suruh begitu ya. Asu turu dibleki watu enggak? Lho, kula menika siswa panjenengan, kula menika murid panjenengan. Ingkang udakara 5 taun kepungkur kula nate nyecep kawruh, nyecep ngelmu wonten ing Pertapan Sukalima, kula manganggep putra siswa paling kinasih. Ning kula nate damel kesalahan paduka nalika semanten duka nesu kaliyan kula perkara pedang panjenengan kula telaske. Tasih kemutan kaliyan kula siswa panjenengan 5 tahun kepungkur. Alah, tobat sing ndi to kuwi? Sing ndi to kuwi? Pagaji ro eling ngomong tuwek kakek mangan buntu. Dadi lho lali. Lho pun Darpasura. Darpasura? Nggih. Sakira sampun dados ratu. Sapa nek dadi ratu? Lah kowe kok tekan negara Ngamarta nggo mandi panjenengan. Perkarane goleki aku. Nggih. Bareng sing mau, kula menika wis kondhang wonten negara kula ing Kunjung Langkaban nggih Tunjung Pura. Ning kondhang kula menika tasih kalah kondhang kelawan Renah Pandhawa sing jenenge Janaka. Lha Janaka ki murid kowe. Lah kula menika. Kula menika madosi panjenengan. Janaka iso entuk gelar lanang ing jagat ancure Majapada. Kudune wong negara kula, kawula menika sing dipasang ten tembok teng omahe kudune foto kula. Nek sing dipasang malah fotone Janaka. Napa mboten saged manah kula. Kamu menapa saged kula pengin kondhang mungkuli Janaka. Isa ngrema guru ning aku isa.
Itu gelar saka kayangan nanging jagat lancuring Madyapada. Nggih, lakane kados makaten. Kowe nek gelem guru aku rong sasi setengah. Ora mung entuk gelar nanging jagat lancuring Madyapada, bakale gelarmu Raja Firaun yang kedua. Mereka waget, saged kok waget ora. Makanya sama guru, mana yang melebat kawan dulu. Nek kata kula wiwiti dina iki, kula guru semacam panjenengan. Aja saiki, kowe mulai sik ya. Engko kira-kira angkas lah kowe bali ora ini. Sebabe aku wis sibuk, wis repot. Ana makarya sing disampaikan ana pundakku ki wonten kan supaya mateni Begawan Anoman kang minangka bakal dadi kurunganing wahyu kateteman musik waji. Kok aku dumugi wonten negari ngapato niki sirku menawa nabok nyirih tangan. Mateni Anoman rasa dadak tumandan kanthi perintah kawan para Pandhawa ning ana bapak nglayoni jujur anusuri saka watine Begawan Sukmanggana sing ganggu marang aku. Kados mawon. Perkara Anoman kula katenane, perkara Sukma sinten? Sukmanggana. Mengke kula katenane. Cae nek alun-alun Narata. Nggih. Kula katenane Sukmanggana. Niki meneh kula kan balik malih mriki setahun. Kesuwen. Mila dirsamake pangaryan panjenengan minangka tandha bekti kula dhumateng panjenengan. Pangaryan gawean panjenengan kula sing nindakaken materi Sukmanggana kan satu Anoman. Kuwi tenan. Nggih. Kapan kok mangkat sampe kok kula bali bijak. Sampai kula bali bijak. Nek cukup kowe tak pengasih saka Purbani Gusti ing Mawalas Moasih dirasa mangko kowe lakon materi Sukmanggana lan materi Anoman kowe dadi murid kinasih peneman Begawan Durna. Apa sing kok jaluk bakal kasempatan? Apa sing kok jaluk bakal iso sembada? Mergo guru marang peneman Begawan Durna. Nggih, sedaya bisa dawuh. Para wadya udah diriki. Srono sarane kaya Mangkra.